Sampun katur Mas Garing mijil cengkok duplak utawi mijil ketoprak,an. Inggih. Dening Ibu Setyawati saking Kediri. Kanyatan kita sih mat dipun midhangetaken nggih Rama. Oh saestu. Wah jan iki mijil lur kambang pangkur mun wis ora njuwarai. Mboten kalah karo alamat palsu pokoke. Nggih. Kese dirungokke nggih tesih nyamleng. Dasare mriki nggih pancen pandemen babakan ringgit wacucal. Saestu. Wah, Jan, ning kula sempat didamel semelang nggih, Pak. Kuwatir bab menapa? Niki wae kula kuwatir tenan kula mlampah-mlampah bakul kaset itu malah nyetel rekaman panjenengan pas teng Malang niku. Oh, nggih. Lah enten kula bareng matrih iki lah kok aku sore wis disetel ning kene lah aku bengi aku ngetokke apa iki. Nggih. Oh, jebul mriki niku kaset panjenengan kathah lho Pak Punang. Inggih. Pun nggih alhamdulillah saged semebar dumugi mriki. Leres. Nggih mugi-mugi mangke saged mengembangkan diri sampai ke luar Jawa, ke luar negeri. Amin. Amin. Wah, sakno gentes panjenengan piyambak Mas Gareng. Kula nyuwun keparenga nembang Nyidam Sari dibawani kalih joget. Pun. Nyidam Sari dibawani sak langgame karo joget pun. Oh kaya rapelan ngoten to Pak? Kula ajeng ngetes kaya napa kadigdayan sampeyan. Oh kaya lara mata dites. Nggih wong jenenge niki dawuh panjenengan kula laksanakaken. Harus hukume wajib. Nek pengin kapet kumpul ya kudu diaturke. Mas kula nu nderek panjenengan nu kaya ancik-ancik eri. Enten apa? Angger luput-luput bejane iso kecoblos tenan niki. Mosok ora iso nembang kowe kok malah medeni wong. Waduh. Dene kaya Mbah Truna. Mangga. Ya aja ganggu. Wancine bapak arep nembang kok dadok-dadok nyetel kendang. Momoe woh apa? Malah kaya jaran nggo kelinting barang. Aku rumangsaku anggere ana wong pinter kok do meri lho. Waduh. Mangga. Iji. Duh wong ayu. Malah diincer. Pepujane ngati kaya ngene wong gandrung ora ana sing digandrungi. Kaya ngene wong nandang aswaru asmara. Alah ya. Aku mari baremi kalah lho dadi niku. Wah sempro ini. Kelingane aswaru Ya terus njaluk dikere kowe. Kula nggih mung ora tok ndek wis dadi kere tenan kowe. Kula nggih mung ketularan kanca kula kok, Pak. Sapa? Nggih mriko ngen karang kedembel. Asmara apa mung awakku dhewe ngene lho kok arep dikei 150. Iki ora akal-akale Bayu nek Caidian. Caidian. Bayu ditakoni adate Mas Garin 150 kok Pak. Niku sak kelasane, sak payunge ati. Oh, tukang pijet wae. Oh, kula nu len napa nu pun dengar tanggalan lho Pak Kloping ngoten. Wah, Abang Pak Anom. Oh, teng mriki Klaten pasar toko kembang lah kok Mas 150 wong edan iki. Aku mang sulit 150 karo diculek mripate apa ora aku.
Duh. Duh ngopo? Loro-loro kula, Pak. Duh dewa Jawa. Ya ngono. Duh dewa Jawa Tagung. Mas Gareng, bol niki dimirengke ngrayi Mas Agus Krisbiantara dalang saking Laladan Klaten. Matrih iki. Di Agus Krisbiantara nggih mirengke niki. Ha niki kula nyuwara ngeten nak dikira nyaingi Mas Agus niki. Nggih. Inggih Di Agus menuju midhangetaken sagotra. Nggih, mrika rol ketoprak kula rol benang kok, Pak. Rol benang. Sope ana kok ora ana segane. Iku to Pak tak cempolo ki reng. Ata mriki mengke kesampar, Pak. Kok nembang kok ngurusi neko-neko to. Kuwi jare penembang apa peladen ya. Lah witekno direwangi pupuran putih niku nggih golek sop niku ya, Pak. Ya engko to nek wis rampung. Walasana mring mami so kapan katakan cengkoke apik saploke 150 jan wah nyenengke cengkoke jan apik tenan Pak kula jagake nggih ngangsur kendaraan lho Pak niki 150 tombok iki bensin arep mundak barang kok cek dijoki banyu jare ya. Wah, kendaraan kok joki banyu mangsane kapal-kapalan apa piye? Klok. Jejer lan wong ayu. Upama sira nakoda. Waduh, kemayune. Heh, cengkok jemotos Pak. Nggih, niku apik dibunderi 200 dadi apik. Mundake kok sithik-sithik mendo iki. Ha ning pasar arep mundak pira? Ha nggih niki angger genep kios 10 lak pun gantep, Pak. Aduh. Pokoke bawa nyidam sari niku kudu entuk 50 kios. Aja ya larang men. Tanpa prau sasat saraing lodri nyidam sarias mara elok tenan 250 mundak sithik pokoke kok pas 500 mati gitu ya mati suarane ngono lho mboten nah nggih kudu sehat bangsaku kok pake karo anake padha kejeme ya ayo karo joget langgamipun nyidam sari lho niku lho rakep lho jelas no lah niku nggih napa nonton wayang kok gelungan doan. Kowe ning bagiane dhewe. Oh nggih. Resyati dendem karo aku. Apa ora nganyelke mampir Mas ning aku kene tak cepai sego karo tak belehke kere ngono. Belehke kere. Ayo. Upama sliramu sekar melati aku tumbang sari upama sliramu arti manis
Bapak Ibu. Wis bundak 350 iki mau saya. Rumangsaku wis tekan 400 kok sik 350 to. Ragep papat lho, Pak. Mundake gur nyatus tok. Ben awet. Ben awet pripun mengke genepi. Lah yen tek ora genep-genep ngewangi ngusungi debok niki mengke. Wah. Nggih wong nggih niki ning pancen angel kok joget karo Rembang iki pancen wong pilihan tenan yo. Saestu Pak nyuwanten kuping ngrungokke, pikiran mikir, ngapalke kalih menggeh-menggeh. Nah. Wah, jan abot-abote goleke susu anake genera rebutan kalih kula niku lho, Pak. Wong edan iki. Oh, nggak celometan sakarepe dhewe. Ah, wong nggih pripun bahaya lho mungkin rebutan kalih kula niku. Anak iso kena penyakit gumoh kok. Wong edan. Ha nggih, matur nuwun. Niki abot-abote kepengin remenaken ingkang mirsani dalu menika mila ingkang midhangetaken radio. Nggih, kula ajeng takon kalih Mas Gareng. Nggih, Rama. Guban joget kok lajeng sesidokan niki napa karepe niku, Pak? Menika patrap sembah, Rama. Sembah. Menika pancen niki nggih nuwun sewu atur pepemut peling kados pundi? Mbah menika menawi gesang wonten ing alam donya obah kaya ngapa krida kaya ngapa pola sing kaya ngapa tetep kudu eling manembah mring Gusti. Alhamdulillah. Syukur. Utawi saged dipun tegesaken sembahna semna semoga bah niku bahagia ingkang mirsani dalu menika. Alhamdulillah, matur nuwun. Pun mundhak 500 dereng niki. Mas Gareng. Nggih, Pak. Agami jenengan napa? Islam, Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nadyan tasih bolong-bolong. Ya aja nganti bolong, mung 5 wektu kok gitu. Lah nggih kadang-kadang melu gong sifat saya barang ngeten iki. Lho niki Pak pakaryan kok, Pak. Pakaryan benten nampun didadosaken setunggal. Ditekuni tenan nggih Mas Gareng. Alhamdulillah. 5 wektu digodhangke. Insyaallah badhe nyilen, Pak. Syukur-syukur. Margi sederek kathah ingkang wonten Jakarta. Syukur ngibadah haji nggih. Wonten dhateng Jakarta. Tak patak cempolo iki ngono. Lah kula daftarke ibadah haji budal waiting list lah. Non waiting list. Waiting list 2020. Dadi 8 tahun kas niku Pak. Ya kok isih urip wilujeng ngate. Tekan 20. Ndongake niku Pak tas ngono ya. Sik nggih mugi-mugi kiat mangke nglampahi nggih niki nggih jane mboten kesalahan mbok menawi kalian Gusti pancen pun pinesti kedah nglampahi ngaten Rom. Nggih. Mula sing main dilereni ora usah diteruske. Saestu Rama kula mboten cekek demit yen kula nate main. Syukur. Mboten nate mung guyon mriki wae. Walah keplek mboten tau mung dodol kertu kula niku. Ngladeni wong gawe senenge wong liya lak gedhe pahalane. Oh leres nggih. Dadi teng luar kota, teng pundi gel kanca butuh kula ngedol. Oke. Nggih. Wah, mosok kertu lemi ning Kalimantan regane 50.000. Mboten kok gojek kok Rama. Nggih, nek tenan perlu ndedes dosa niku. Mboten kok, saestu mboten mboten. Nggih. Ayo cah, wong diam lho. Ya ora tak bocorke kudu ngerti. Ditecuk ya kayak aku separo. Ora umum. Ngoten Roni ada alhamdulillah saged nglaksanani tugas panjenengan nembang joget bawa. Kula tambani Mas Gareng. Oh nggih. Badhe atur pasumbang bawa Taman Sari. Dinelanggamipun kula nyuwun Ibu Waranggana. Matur nuwun saking kula Pak Widodo. Wah niki alhamdulillah Pak Widodo niring sambikala badhe. Badhe nyekar bawanipun menika. Nggih, monggo Mas Widodo kula caos anu wekdal tindak mriki monggo wancinipun Mas Widodo. Ada lho bawane Taman Safari kok. Taman Sari kok Safari. Oh, Taman Sari. Monggo Pak Widodo. Monggo metuk Mas Widodo kanthi Metaraman ja monggo. Ayo.
Wilujeng dalu Mas Widodo. Wilujeng dalu Mak Cange. Wah, Nggih. Widodo sak praptamu. Nggih. Wah, jan niki mboten kok kaya atlet ngeten nggih, Pak. Nggene jaket kontingen saking Klaten saja niki. Nggih, leres saking Klaten nggih. Saking Klaten. Aduh, halalalalalala. Mbok topinipun dipun bikak kajengipun ketinggal. Nah, ayo ganteng. Wah, jan saestu. Nggih, matur suwun. Nggih. Monggo Dimas Widodo ngaturaken. Nggih, saderengipun nyuwun ngapunten Pak, menika nembe ajaran nggih. Oh, mboten masalah wong panjenengan nggih pun kulino ngeterke Bayu kok. Supir Napa? to yu. Widodo supirmu iki. Oh, wis salah alamat. Oh, dudu ta? Enak Widodo sopir. Nggih, kangge nyikat wekdal nggih Mak Cange. Nggih, Mas. Kula nyuwun tintinganipun riyen, Pak. Monggo. Kumlaring kang kula jumeneng Pak nggih. Nggih, mriki. Oh, nang saya ngadeg. Mriki Mas, kajengipun mboten ketingal deksura menawi badhe jumeteng wonten mriki. Jumeneng kok Jumeneng mriki Pak, mriki Mas Fit. Pun mriki luwih longgar, luwih bebas. Mrikipun wonten mriku kemawon. Niki sampun wonten. Pun. Yen niku mboten ngangge toa, niki ngangge toa. Oh, gitu. Gede kaya Wah, bakul jamu. Sing iki Mas. Nggih. kalau saya ke masjid. Ngambar harum ngepeki taman sari Mamret prono satu karya lejaring Trio Paksi ngoceh Kumbeng hembrengeng Mimpro Gareng. Nun. Santane janjas. Niki nyolong pethek paribasane nun sewu menawi mboten deksura kula badhe ngertos anu backgroundipun menapa. Backgroundipun kula anu bloko mawon mboten masalah pun. Wong kula pegawe sensus kok backgroundipun. Pegawe sensus. Lah nggih nun sewu backgroundipun menapa? Menapa pancen nggih seniman utawi pegawai negeri utawi menapa, Pak? Mboten mirke swasta kemawon. Swasta. Ning bergerak bidang seni mboten. Nggih gedhe. Derek campur sari. Nate. Kanu Pradogo Wira Swara. Dereng. Dereng. Lah suwantenipun kok sae saged nembang niku saking pundi basicipun? Saking gurung. Niku gawan bayi. Gawan bayi. Ya, pun bener niku. Bayi iki gone ari-ari ora nggawa swara kok. Lah nggih ali-ali katutan swara sithik. Ari-ari kok katutan swara iku apa metu jebret. Wet, ari-ari terus matut entut sampean. Aja tok oh iya om panjenengan anu Nggih pun sing baku. saking Allah niku kok. Nggih matur sembah nuwun swantenipun sae. Dipun lajengaken Mas Widodo niring sambil kala.
swasana endah jelas gare kalah adon iku mulya jane penonton pun pro kula lho Mas bareng sampean munggah terus dadi don wong nggih mestine nggih apik Mas Widodo gur nembang tok jajal nembang joget ayo tantang kowe apa sing rumangsane sing pinter dhewe iki gur kowe apa piye wong iki muga Gusti ngijabahi boten Pak boten tak wedi dhewe ta wong kula ngeten lah kaya sponsor cap kaki 3 monggo Mas itu monggo Mas Wid jawaken terasaken lertamane rohat sari nek Mas iki sak yuto aku wani iki ya apik tenan kok arum kok ya sak yuto terus colok kentit langgamipun Mbak Wiwit Widayati monggo Mbak penaturaken kalau wau sampun ngendika bilih ingkang langgamipun Waranggana monggo Mbak Wiwit. Terima kasih Mas Widodo. Matur nuwun nggih Mas Widodo nggih. Nggih, gara-gara sampean kelong sak yuta lho kula niki. Monggo Mbak Wiwit. Natian lagi katembe Thank you.
Mbah nuwun sampun katur menawa langgam Taman Sari Mas Gareng. Inggih ingkang ngasta Mas Widodo bawanipun. Inggih langgamipun Mbak Wiwit Widayati. Wah nunggak semi Widodo lan Wiwit. Wah nggih. cocok niki. Katur bocange. Nggih. Kula sedulur Jiwiring. Weh la iki kelahiranku iki. Kanca pradesan iki. Nyuwun tembang Sri Huning. Kalian Kutut Manggung. Wah, sae menika. Kagem sedulur-sedulurku ing Cakra, Janti lan Jiwiring. Amargi dalu menika dipancar luaskan radio Suara Sleng. Terima kasih. Tertanda Ngadiya. Oh nggih. Weh, nggih. Nggih, Pak Ngadiya. Sri Huning. Sri Huning ingkang ngersakaken Pak Ngadiya. Inggih. Monggo nak angger Dedi dipunaturaken langgam anu bawanipun Asmara kenging dan Inggris nggih kenging monggo salah setunggal. Ning Asmara Ndana Wenduk nggih. Kok nduk to Pak Dedi Anu kok nyang anak wedok iki. Oh, Bocah ki turu. Neng apa yung? Krungu iki mau. Blas. Aku basa ngantuk iki gething iki lho. nggih nyambut gawe kok ngantuk. Ora apik. Niki sasa pundutan saking sederek-sederek saking Jumadi. Juwiring kok Jumadi. Juwiring kok Jumadi. Monggo punaturaken bawanipun Mas Dedi. Putri kangsu Lestyeng warni Sri Huning Mastika Tuban Labuh tresna prapteng layon Iki sing bawa Mas Dedi Giarto Saputra Mas Gareng. Nggih, menika Mas Giartono putra Bajeng nggih Mas Ki. Niki Mas Dedi putra Bajeng ingkang uragil kala nggih sowan, Pak. Oh ngaten iki. Nggih. Wah, Dedi mobil anyar saiki lah Dedejan. Ah, lagi iki lho mobil karo sing sopire kok gede sopire. Dadi akene jero mobil mengkelung. Tok prangkong bacana kara bebela wirat maya Kula suwun mangke nggen tembange anu nggih lagune Sri Huning dipun garap tayub. Garap tayub kalajengaken serampat made in Tulungagung. Wah, sae menika. Dipun jogeti Mas Garing sedaya. Nggih, sae. Monggo. Wis pundi para derek setuju? Alhamdulillah. Pak Kokok, niki wau mboten enten teng perjanjian mboten enten le. Niki tambahan dhewe Pak Kokok. Wis klebu ya. Nggih, waduh. Sugeng dalu Bapak Kapolsek Rawuh. Wah, nggih sugeng dalu matur nuwun Pak, pambiyantunipun bab keamanan. Amin. Amin. Monggo nggih. Wasana Sri Huning gugur Nanu dadya mustikaning Tuban. Monggo punaturaken Mbak Pahmiyatin Sri Huning. Monggo. Sri Huning Mustika Tuban lampuh tresna tuwin sabaya
Terus angrem nih. Iki sing manasi ku pengendange sapa to jane? Iramane kencenge Raja Mbah. Sae sehat menika, Mas. Nggih, Pak. Sehat sing joget ambekane niku megap-megap. Wah, Jan. Menawi mungsuh kalian pengendang panjenengan Wahya Gandaludira niku pun. Iki kaya keris Gandaludira. Wah, Jan pedhot napas kula. Tujune nggih kondisi fit. Inggih Mas Gareng. Nggih. Bab gegujengan mangke dipun sampe ngen gara-gara nggih Mas. Mboten Pak, pun terasaken mon mboten masalah. Ya engko ora nelakoni lho. Lah terus badhe dipun lajengaken menapa nggih? Inggih mangke menawa istirahat rumiyin. Oh. Lan ora penggembira to jane. Ije namung pelengkap penderita. Ingkang baken napa panjenengan. Kula nuwun sewu badhe pamit sekedhap badhe ningali Dek Bayu nyabet. Nggih. Nggih. Mbok gawe genti. Nang kene iki ora piknik. Ayo. Sajae kaya karo sapa? Kajenge kula sadisi wong tuwa bayar 150. Cek lara-lara atine. Kuwi bar telepon terus Bayu ora ngekek wae kok. Injih.